Pak, pengen ndak wis kenal tanggane dhewe sing anyar? Sing ngendi to, Bu? Halah, sing omahe sebelah Yu Ngatini. Oh, sing duwe cah cilik kembar kae. Nah, iya Pak, bener. Gur ngerti ini ndung sempet kenalan aku. Ngopo to? Ya ini kan ketemu pas blonjo. Weh, kowe ngajak rasan-rasan iki, Bu. Pegah aku. Ah, ya wis. Ya wis, ndang lanjutno. Oke, dek iki cerita nek anak iki dikandani angeleram. Jan ra iso diatur kae, Pak. Pelayan rono, pelayan rene nganti tobat sing ngadepi. Cara aku dadi dek wis tak ejol ke dispenser wae, Pak. Hus, ngawur sampean ki, Bu. Lah bocah anteng nek pas turu tok mosok, Pak. Oleh jenenge ngadepi bocah kuwi pancen kudu sabar, Bu. Halah, sabar ki ya nek batese, Pak. Sabar kuwi ora ana batese. Nek ana batese, berarti ora sabar. Apa